Kula nuwun, Bu Siti. Enten apa, Mas? Ajeng mendhet laundryan. Waduh, sik, Mas. Loh, dereng dados to, Bu? Kula tilikane riyen nggih, Mas, nggih sekedap. Mas, ki sing ndreke sampeyan dek kapan to? Pun 3 dina kepungkur niku, Bu. Kok ora enek ya, Mas ya? Duh, Sik, Mas, tak ngebel momon sik bae ya. nggih. Mon, rene sik, Mon. Nggih, Sopo Mas? Ibu iki. Ngopo Mas? Aku kan rono. Lah ngopo toh? Lah aku ya ngerti to, Dik. Wah iki, Apa? kayak ibu kalah. Terus njaluk bantuan sampean iki. Kita ibu kalah lah, ibu iki pertandingan apa? Perdebatan kok. Oh, lah iya. Ya wis Mas Ndarono, kok Jojo ibu wis terpojokkan. Ini sing ora aku, debat karo bukan malah saya bulet, Dik. Apike kowe ae. Oh, oke Mas. Lek bogang tak rampungane. Oh. Pripun, Bu? Sekedap, Mas. Niku momon nembe kelokan mriki. Oh, nggih. Kesusu to, Mas. Ya jane mboten. Lah napa mang tinggal mawon mengke kloterke ngene jenengan. Nah, mboten saklom teni mawon. Oh, alah nggih pun. Pundi bocah ibu? Loh, jare meh rene. Loh, lah dari mriki to? Lho, apa ora ning omah? Lah kula wae mboten mampir kok, Bu. Sik to. Aku mah dadi roaming to ki. Nek sekirane bocah niku pun ndamel ibu emosi, kula rampungane, Bu. Kok malah bingung to iki? Sing tak kon rene iki momon ya. Lah pikire Mas Momon wau, Mas Momon kan ngrampungi kalau lek bogang kok, Bu. Ora, iki masalahe karo Masno. Loh, malah Mas No bos ngejak debat. Ya apa to ya kok malah aku to sing romen iki. Wis momon kon rene sik wae, Dul. Nggih. Terus berarti niki kula ngenteni malih, Bu. Nggih no, Mas. Ngapunten nggih. Timbangan niki mau mindul wirawiri to, Bu. Lah mbok momen dibel mawon. Wah, yo ora fair no, Mas. Malah nganggo fair bareng kaya lomba wae. Piye, Dik? Ah, ibu ki njaluk tetep karo sampean kok, Mas. Lah menungsane jadi ngono to? Ora menusane kene kene. Ndi? Kuwi ning mburimu. Oh lah iya. Apa eneng apa? Ah, ibu lho, Lek. Lah nek masalah apa to? Masalah iki ora karo lek bogang. Lah masalah karo sapa tadi? Masalah iki karo Pak No. Karo Pak No. Duh, ki masalah apa ya? Wis mon, kowe ora usah maju. Tak aku wae sing maju tak rampungane. Dung dung dan tak turun tak ketak tak dlang tak. Gengko lek sing moro lek bogang lak malah saya ruwet. Ben di rampung lek bukan, Dik. Mas, Mas karepmu. Sing ge masalah pundi? Kula rampungane. Kok malah saya ruwet to ya. Lah gitu. Kalau malah dadi bingung iki. Jenengan Mang Sajang dinopake Masno. Sing tak golek iki momon ya, Dik. Ora usah momon sing maju. Kula mawon tak tandangane. Ih, Bu, kudune sing niku kula. lho sampean melu ora apa-apa kok, Mas. Ih, niki nek kula ten mriki terus malah suwe-suwe kula edan lho niki. Sik to Mas, ampun edan sik. Urusane urung rampung lho. Kula tunggu ten omah mawon. Pareng. Sampai nih lho, yo melu-melu barangi ngopo to? Sebagai karyawan yang baik harus berani membela kebenaran. Kebenaran apa? Tak tengen kok. Piye to Ki? Dewa siap geger ora sida.
Mas. Sampeyan karuwet lho, Mas. Sik to, kula niku ajeng takon, antarane sampean karo momon iki masalah apa? Ora nek masalah iki Mosok to? tenan. Lah kok momon kon nemoni sampean? Lah nek ketemu aku kok kudu nek masalah. Aku udah yakin. Lek kengko, dadine kena bulat. Kena bulat. Bu. Get-geti ae lho sampean iki. Lah wong aku andel kok. Ampun banter-banter toh. Yo ben. Bu mengenai putungi jenengan kaget terus brojol pripun. Hus. Omongan mbok sing apik. Malah banter men toh, Bu. Mas, Lah, dalah. Apa cek brojol? Hah? Oh, alah ngoten to, Mas. Nggih, Mas. Ah, yen ngoten rak dadi padang to, Mas. Lah kok sampean kat mau merem? Merem pripun to, Mas? Lah genah wis ngerti awan-awan lho. Kok lagi sadarian padang. Aduh, kayak iki lakon apa to nono? Maksude kuwi permasalahane kuwi lho Mas sing padang. Lho. Permasalahan kok padang iki apa nggo lampu kok iki? Ambo. Jadi Dra, Solo Safari, Pak. Ngapa le? Nonton bapake gorila kalih anake gorila. wah wisata. Melu Dra. Lah niki kula pun tekani, Pak. Maksudnya? Lah niki kula lagi nonton bapake gorila kalih anake gorila lagi lungguh jejer. Man, piye man? Sida brojol. Man. Maman. Piye, Nduk? Sida brojol. brojol apane to, Bu? Lah kuwi lho. Boten brojol ya, Bu. Lah kuwi mah celuk-celuk momon ngapa? Oh alah, kula niku nyuwun tolong Mas Momon ken mendhetke jilbab teng ndur lemari. Oh, momok nimu gawe deg-degan wae. Malah cengengesan to, tak kiwa wae kok. Aduh. Piye, Nduk, brojol? Pinten-pinten dinten kok mboten ketok to, Pak? Mulai ning desa aku le. Enten acara to? Kangen karo anakku. Oh, sekali-kali anake dijak dolan mriki, Pak. Yo so nek libur kenaikan kelas tak ajak rene ya. Lah jenenge anake jenengan sinten, Pak? Jenenge Guntur Kilat. Artine? Guntur kuwi gluduk. Kilat iki cleteng petir. Dadi tak jenengno Guntur Kilat kuwi ben sok ben iki dadi bocah sing gagah. Tur kajen le. Mesti lahirnya pas usia mudan, Pak. Kok ngerti kowe? Lah gluduk kalih petir kan entene pas wayah udan. Iya. Wow. Papimu ning ndi le? Ten ngomahe, Pak. Kangen konser ya aku. Dadi banget no. Konser yo. Nggih, siap. Tapi tak nemoni besti kula riyen. Wah, besti. Pajo kalih Jayodon kok iso ihil. Ayo konser yuk. Mas, ini nek masalah apa tuh? Laundry. Laundry pripun? Sampai anak nesu-nesu ngapa to, Mas? Lah ngopo? Nek nesu ora patuh. Wong nesu kok irunge plentas-plentus. Kulo ira ngrumangsani nampani laundry lho, Mas. Kosek to. Gah, mangeleng-eleng sik to. Kulo ngomong soal laundry ke, Mas. Mangeleng-eleng sik to. Terus seling-eleng ndreke iki kapan? Pontrong dino kepungkur. Lah, ra mungkin. Lah wong rong dina kepungkur sampean blas ra ngetok. Lah niku pas kula ten desa, Mas. Ning rumangsa kula yo laundryke, Mas. Iki Mas, mbok menawa lho ya. Mangeleng-eleng sik mbok menawa sampean laundryke ning desa golekine ning kene. Oh iya, kecekel, Mas. Pripun? Laundryke ten desa. Lah, lak tenan to. Oh yo jenenge meh padha lho, Mas. Pelayanan jasa publik. Ayo mirip to. Pegawai iki jenenge yo mirip. Sinten? Momok. Momok. Wow.
wengi sakti tae. Iki dikumpliti ngono masuk ya, Mas. Oh, ono. Nek ngene papine Pandra ayo. Yo. Mengalirlah saja koyo banyu sing ning kali. Urip samadya penting cukup tuwe. Syukur